Raden Gandamana. Iblis. Setan. Kowe golek kelungguhan kena. Kowe golek kamukten kena. Kowe golek kondang monggo. Golek laris ya kena. Ning aja njigali kancane. Iki mung perkara Gandamana Arusuman. Dosane Retnawulan apa? Dosane Retnawulan apa? Kula menika setan dudu menungso tenan. Katur sinuwun. Kula sampun boten gadah menapa-menapa. Kepengin sumanding kalian paduka guru kula Sinuwun Pandhu. Parantine namung dipun jegali kalian Harya Suman. Kula pengin nentremaken raos bebojoan kalian Retnawulan. Samangke bojo kula mati. Merga pakartine Suman. Kula mboten gadah napa-napa Kanjeng. Gandamana mara gage mirengna pangandikaning ingsun. Dadi wong kuwi aja mung golek bener ning kudu pener lan sing becik dhewe kudu wicaksana. Nadyan satriya kuwi pancen yen perang golek menang, nanging sejatine menang kuwi lamun to kowe bisa ngalahke karo nepsumu dhewe. Ngastina iki negara gedhe, Ngastina iki negara hukum sing kabeh ki ana aturane, ana tatanane. Ora kena ampyak awur-awur. Kowe nggugu karo karepmu dhewe. Bumi Ngastina hawane panas. Ngastina iki kebak dosa, kebak nista. Ora pantes dilungguhi menungsa sing jenenge Gandamana.
Guru kenging menapa kok wonten lelampahan ingkang kados mekaten Prabu Tremboko ora perlu kowe kakehan bebangan nadyan kaya ngapa lan kepiye kowe tetep luputmu sepisan merga kowe wis pinter dipinterake karo Pandhu ning nyatane kowe ora nate sowan ning Ngastina wis pirang-pirang pagelaran angka 2 karo guru tek nglayangi kaya karo pacangane karepmu piye ndadak kongkonan karo anakmu sing jenenge Brajadenta satemah dadi seling surup kaya ngene sepira to abote kowe mbrangkang sowan pribadi tanpa nggunakake layang marang Pandhu ngibarate sega ripalungguhan iki wis dadi bubur ayo men disekseni wong sak jagat tetandingan antarane guru karo murid yen kowe menang aku mati nyeras pantes murid nyuwargake guru yen kowe mati gurumu sing nyuwargake kowe oh nek ngaten kadhe Sadano iki kala nada iki. Kyai Pulanggeni pusaka Ngastina ingkang denasta dening Prabu Pandhu njojah dadane kala Tremboko nratas jantung butul walikat rebah sekarat parandene isih ana tabeting siswa marang Dwija brangkangan sang Tremboko arsa nyembah ampeyanipun sang guru datan nggraita tan roh sangkan paraning bilai keris kala nadah nrempet wente sira Prabu Pandhu satemah dawah
milih kang getih mancur mati sampyo. Kanjeng Rama, bapakku. Rama.